senadyan wujud temong peksi aku ki golek jodoh ya gak-gake sing umure di atas aku 15 12 tahun. Ora iki golek bojo apa golek warisan? Ya kan penak kayak ngeroki ngono kuwi terus bareng kok babu tinggal ngale. Dek bojo ki mong mbok keroki tok. Heeh. Lah liya-liyane iso anduweni marang sang Rasulullah Elisa ingkang sowan gawan kula saking Jaten Karanganyar menika wonten 6 ingkang mepet kalian dalangipun menika waranggana ing sampun viral wonten ing pundi kemawon melejit dengan nama besarnya ya kuwi lumantar Podang Kuning. Mula dheweke katelah Ratu Podang Kuning. Niku sing menjuluki mboten kok kula piyambak niku mboten ning para-para sutresna budaya ingkang kepareng tresnani dumateng si Genduk Umi Hafifah ingkang aslinipun saking Laladan Ponorogo. Panaraga nggih. Anak wedok. Ya, matur nuwun, Nduk. Lek gemati lek setya bekti karo wong tuwa nganti kaya ngono kuwi. Ha iya, menika nembe kuliah semester gangsal wonten ing jurusan Karawitan isi Surakarta. Ngono. Nggih. Kalajengaken menika Genduk Winong Nawangsih, nggih sing nembe angop. Ya, ngono kuwi. Angop nguyuh. Ha iya, ngono kuwi. Winong Nawangsih menika made in saking Tulungagung nggayuh kawruh ngudi ngelmu wonten ing kampus UNS Surakarta. Nah, wonten ing jurusan Bahasa Sastra Jawa. Nah, menika dasare ya bocah suarane apik, bocah ya ayu, jogete ya luwes, ya mula ora aneh ramukal. Iki penggemare ya pirang-pirang. Mbak Winong Nawangsih. Kalajengaken menika wah iki ya waranggana sing mulai naik daun iki. Mulai gremet-gremet munggah nadyanto kudu tertempai berbagai badai parandene tetep ngadeg jejeg Mbak Birgita Ayu Setiani aya marme rasa bombongi pikir ora kaya nyambut gawe ditunggoni karo pacare aya ngono kuwi kaya ngono ki sing apik ya pancen ya men apa ki jenenge anak ada pengamanan lho Tru ada pengamanan ngono kuwi malah luwih bergas luwih apik aja nganti ditutke bojone utawa pacare malah risih ya aja nganti ayo sak-sak ya ana aduh bojoku melu aduh pacarku melu ora semangat ora iso los aja kaya ngono kuwi aja kuwi malah dadi energi dadi kekuatan kanggo nambahi semangate sing lagi berkesenian oh ngono kaya ngono kuwi ya aslinipun saking Laladan Kediri Kota Tahu iki kalajengaken menika Mbak Diajeng Candra Mulya ing sampun kondang kaloka mliginipun wonten Laladan Sragen. Oh niku. Yen Mbak Diajeng niku anggeripun klenengan teng Sragen niku walah luar biasa. Endi sing oleh-oleh, endi sing saweran nganti ditekak ning daleme Mbak Diajeng saya anggene tresna, anggene gandrung para-para warga masyarakat anggenipun nyenengi kalian suwantenipun Mbak Diajeng. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Lah iki kok iso melu awake dhewe biasane anggere rendeng-rendeng ngene iki cokekan Sragen iki rada suda ngono iki. Mula dhewe iso longgar banget. Oh ngono nggih, ngono kuwi. Wis matur nuwun Mbak Diajeng Candra Mulya kalajengaken gawe Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Ibune arek-arek kalajengaken bintang tamu kekalih Mbak Elisa Orcarus Alaso nadyanto ben bengi niku nggih tanggapan menjadi bintang tamu ning
profesional kerja sangat luar biasa, tetap semangat, tetap bingar, tetap anggenipun ngatonaken sigraipun nyambut damel, buktinipun oh kaya ngoten niku luar biasa elok. Dereng menawi Mbak Tatin Lestari Handayani. Jan semangat lemangan. Ayo. Ya ora lemangan tok, le nembang ya apik ngono. Apik joget ya apik, bergas ya. Ning aku nyawang storine dhek iki rumah aku melu gregeten e, Truk. Angger pasang story kok mesti madang ae. Lah iya neng ndi-ndi sing digoleki ya panganan kuwi kok, Gong. Heeh nggih. Yo nanjake Mas Gareng Sumarbagyo. Main kiprah ya? Main olahraga. Kapan le olahraga yen ra kiprah ngene iki? Yo. Terus lancaran blindrong ning pelok. Wah ya Pak. Monggo bersama wayang orang Ngesti Pandowo dengan lakon Gatut Kaca Gandrung. Yo. Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang, luar biasa. Wah. Taksih energik luar biasa tenan iki. Kan wong kiprah nu kudu energik. Kiprah kan lemes nggih mboten deleng kiprah.
Nek kok ya tetep ngangge gejik barang tetepan. Lho lah wong pancen iki bawaan kok. Oh, gawan. Siliwanti lelena ginawa mati. Waduh, iya. Lah, nggih lowong Mas. Nggih. Nggih elek-elek ning nggih iso nadyan ora apik. Nggih. Pak Gareng niki wonten request utawi pamundhut saking keluarga besar Eyang Harjo Semito lumantar Ibu Sri Nggih. ingkang ngersakaken nenggih sepisan lagu Lintang Asmara angka kalih menika Podang Kuning. Nah, niki mumpung nuwun sewu enten ratune Podang Kuning. Nah, niki Ratune ndi? niki putu jenengan si Umi Hafifah niki. Iki ratu po ampil. Ratu. Oh tak kira parkan. Niki Ya iki ratu ya. Memang yang biyen yang ya jane wis ana ning sing ngederke populerke ya bocah iki. Nah, iki. Yo mi. Umi Hafifah. Wah, jan. Andane karo Pak De Gareng rono mumpung petuk. Bocah kok sewengi selfie terus. Kene njuk sayang. Kene. Ah, menik dasare ya isih legan. Kowe ora ndang golek momongan to, Duk? Dereng kula tesih dagangan, Kong. Hah? Dagangan. Lah yen dagangan ya dikeki tarif bandrol. Lah kok dagangan tembungmu kok Lah dagangan. Ya isih legan ngono wae. Isih legan. Nah, ya jenengmu sapa? Umi. Umi Hafifah, Kong. Komneh. Lah pripun? Ya wis ora apa-apa. Wong ki ujube ngajeni ya. Heeh, ken ditepungke piyayi kene kowe iki Jawa Tengah apa Jawa Timur? Penere kuthane apa? Kula saking Jawa Timur, saking Kitha Ponorogo. Kutha Ponorogo. Ya, engko Jawa Timur. kok ngarani kok wedi napa to kowe iki? Mboten. Ponorogo. Ponorogo. Saiki apa kuwi manggonmu saiki ning ndi? Posisimu saiki ning ndi? Ten Kentingan. Kentingan kuwi ngendi? Solo. Solo. Dalam rangka Kuliah. pertanyaan terakhir wis duwe pacar apa durung? Dereng. Umurmu piro? Umur kula tesih 20 tahun. 20 tahun ki wis pancine ngedu. Dek kaya pitik ngedu kowe iki lho. Ngedu katresnan. Mboten. Loh, jalani hidup ini sesuai dengan umurmu. Wancine pacaran ya pacaran. Nggih, siap. Pacaran lho. Nggih. Loh, pancen umume iki pancen bocah iki lak pacaran to Pak De Gareng. Ning nuwun sewu, teng agama niku malah apike tanpa pacaran langsung menikah. Ewadine cinta akan dibangun pelan-pelan dalam rumah tangga. Ya kuwi tergantung figur seseorang. Lah kok iso? Ana sing iso dibangun pelan-pelan. Ning ana sing modele borongan. Iya. Heeh. Ning sosok bocah saiki iki ya nuwun sewu yen imane ora kuat, pacarane iki nuwun sewu melebihi batas-batas. Nah, ya sing penting ngati-ati ya, Nduk. Nggih, Kong. Wong kowe iki sik legan aja nganti dipangan codot-codot sing berkeliaran. Nggih. Lah sandingmu kuwi codote ayo. Aku kampret. Kampret. Weh, nembang suaramu pamerno piyayi kene. Nggih. Bawa ya, Nduk. Nggih, Kong. Nah, ya sekono tuh. Kok tu? Aku ngundang aku kong, aku ngundang kowe ya tuh putu. Oh, putu. Nggih. Yen Nduk Asmarandana Podang Kuning diaturake keluarga besar Bu Sri. Ayo. Natian wujud temong beksi alus manis nang
aja diapusi cah lanang. Ora diapusi, ngapusi deh. Ngapusi kok. Mboten. Mboten. Godhong mau nyuwek dadi banyu moh. Apa kuwi? Nyapuk. Oh, nyewok. Nah, iya. Nonano Golek isi podang jenar ya yo ibu bunga nyanding bisa dadi tombo Janda Umi Hafifah Kodang Kuning dados ning omah wis ora krasa. Ayo Pak Kareng. Joget Pak. Golek sing tak sayang. Aku miteran lagi ora krasa wis awan nganti wangi. Teman yen ya
terima kasih genduk Umi Hafifah. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Wah, bocah umur lagi kurkuran wis. Wah, luar biasa. Wah, Cek saurunge nanjake Mbak Tatin karo Mbak Elisa, eman-eman lek sinden-sinden Madangkara iki lah iya. tanjake. Iki nggo apa Lah iya. ketok? Lungguh tok iki. Gosek ta? Oh, wis. Nggih. Di sapa wi? Kroyoken Nduk, Winong karo Birgita. Ayo, kuwi Pak Digaring iki kroyoken loro. Ayo. Yo, tak kenal maka tak sayang. Nggih. Kamu siap memperkenalkan Siap, sendiri-sendiri. Siap, siap. Jenengamu sapa? Sing komplit. Jenengamu, jeneng. Hah? Jenengamu. Lho piye? Jenengmu sapa? Nah, biasa ya umur ya. Hah? Pak De, umur ngono kuwi lah lek ngomong gampang serontolen. Aja ngono nong, sing malah sing sepuh-sepuh ngene iki sing penak nong. Aku senenganku sing sepuh-sepuh. Iya. Selama Kayak melu sinar Baskara terus. selama iki ki aku sing ngopeni ya sepuh-sepuh. Ini sudah tipe Ayo Mbak Variati, ayo. Lah, Iki golek sing sepuh-sepuh. iki Mbak Alus ning jane iki tipene cah galak iki. Senengane wong toto. Ah, kok meneng gae, ayo. Ayo. Wah, iki cah loro iki, Dok. Wah, kene Apa? nyandak umur kene sepuh. Loh, aku nyat senenganku sing sepuh-sepuh, Dek. Aku ki golek jodoh ya gak-gake sing umure di atas aku 15 Ora 12 iki tahun. golek bojo apa golek warisan? Ya kan penak kayak ngeroki ngono kuwi, terus bareng kok babu tinggal Dek ngalih. bojo ki mong mbok keroki tok. Heeh. Lah liya-liyane. Lah piye nggur masuk angin ae ora dikeroki to, Dek? Oh, nek aku ora bakal masuk angin. Lah napa? Aku menurut aturan agamaku kudu ono sing tememplek ora kita sithik. Oh, bener. Ah, kono cah musuh cah nom-nom malah stres aku. Wes tak mulai wae aku. Dadane digawa, kuwi ki daya-daya. Kuwi iki Aku kok kan bagian tas gembletak iku juga. Aku kemarin biyen kuli panggul. Nah, Winong jenengmu komplit sapa, Nduk? kula jangkepe Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu Winong Nawangse. Woi, jan bocah saiki ya. Mbiyen iki cah biyen jenenge sederhana Kesi. Bagio ngoten niku nggih. Oh, bagian tadi pejabat. Nah, kan candi to kowe candi. Kula Tulungagung. Jawa Timur ki Ponorogo, Jawa Timur. Nggih. Jawa Timur banyak menelurkan pesinden-pesinden yang luar biasa. Awakmu kondi, jenengmu sapa sih jenengmu? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Birgita Ayu, heeh. Mau Elisa kursus iki. Orkarus Iki apa Winong. Iki Birgita. Birgita ini malah fotokopine Mbak Elisa. Lah, kita itu sering wajahnya kita pawakane le centil bareng lak mirip. Biyen tak kira kowe karo Elisa Kakang Adi terus mboke Kesi. Loh, Ora, iya lah mungkin luwih senior kok. Kula wingi lho Pak, wau dalu niku lho Pak. Ndek ngenane Ding Pak. Kula kan nderek ke Pak Sun Gondrong. Mbak Elisa minta foto. Ya alah ki apa ya apa aja aku terlalu. Kowe ya gelem. Ya gelem Pak. Maaf Bu, bukan Mbak Elisa kaya. Oh nek kowe dijak foto ki ya gelem. Ya gelem, Diundang toh. Elisa ki ya gelem, jak foto gelem. Ya kan aku wis ngomong saya bukan Elisa. Ning gak wis foto. Lho, ora ya aku sadurunge wis terus ngomongi. Ning Kuwi ya gak kuwi asline sing ngejak foto gelo tapi masakane Mbak Biro. Apa omong. ngene lho waito puyengan. Aduh. Iki minak jinggone awakmu iki. Damar mulan kok minak. Dayun. Kono nembang apa ki? Nggih. Anu, Nduk cah loro. Nah ning sampean bocah Jawa Timur ngaturke karyane Piyai Jawa Timur. Ayo. Karyane Sing sapa? disebut karo Mbak Birgita ki mau Kisun Gondrong. Nah, salah satu karyanya adalah Lawi Memanik. Nah, iya. Gandeng ki karya Piyai Tulungagung identik dengan jaranan, gitu Mas Gareng. Wah, ya. Engko sak rambahan dindangduke kedua jaranke. Anu Ciko, anu. Kendaraane di kendaraane CB. Apa? Jare jaranan. Jarane kowe iki lho, Reng. Apa iya sing numpaki cah ayu-ayu kok. Carane Wong, cepake sik lho ngono lho.
Monggo buka saking kendang iki Mas Pak. Yo, manik dados.
biasa kita loro ya dan elok temenan piye apresiasine jenengan pripun Pak Garing? Yo luar biasa ing atase cah nom-nom yo apa jenenge nyolok bab rupa ning isih mempelajari tarian jatil barang ini iki lho. Kaya ngono kuwi. Pancen tuntutane jaman iki sing jenenge waranggana iki ora mung nyindeni gending tok saiki. Betul, Kudu iya. nembang era sekarang ya bisa, mbeksa sesuai karo apa jenenge lagune ya kudu bisa. Kaya ngono Betul, kuwi. tapi all round cara tembunge saiki. Malah sing buku sing nate ditulis karo Mbak Elisa kuwi multi talenta, sinden ya kudu bisa berkomunikasi bahkan iso mbanyol kaya ngono kuwi. Jadi tingkatane wis beda karo zaman biyen. Nah, betul. Tontonane iki wis erane wis era berbeda. Betul. Mbak Lisa karo Mbak Tatin ya Mbak bareng. Apa ki? Caloro iki ketemu lungguh tok ki. Ayo. Wah. None tak tanduk terang. Ayo. Yo Mas Anang, yuk. Hoi. Bahas kae. Penyaronmu loro ke bareng sing ngadeg Elisa karo tadi kok rebut ngarep don. Ora latah doan kowe tembang apa-apa arep dibukani suku-suku bathok kuwi doan. Ayo kuwi. Wah. Ki terutama ki Raja Singa ki. Raja Mala iki. Nggih. Meneng apa? Wah. Urut tuwa le. Wah, urut tuwa. Ya pancen tuwa iki gampang kesel kudu diurut tok. Wah, ra enak kuwi, ra enak kuwi. Jare urut tuwa. Loh, ora iki lho, saya ngadeg. Ayo. Pon ngadeg. Ayo Tin, rono Tin. Ayo ngopo? Ah, iki ketok. Kowe iki ketok iki perwakilan delegasi dari Ngayuk Jakarta adine. Nah, betul. Terus Ya ketokno Ngayuk Jomu iki kepiye? ketokno. Ketokno sa. Ketokno ya apa? Ketokno map samu iki ketokno. Ora iki. Apa ta ki? Ning anu Pak Gareng aku nyawang bocah loro ki pancen bocah iki luar biasa. Aku ngarani bocah mergo umure sak ngisorku ado. Heeh. Tegese kaya Mbak Elisa duwe spesial dhewe kecerdasan yang sangat luar biasa. Betul. Joget ya isem guyune tansah lumintu. Mbak Tatin ya ngono kuwi. Spesial. Heeh. Apa ya? Nadyanto. Spesial ayo. Ayo. Ora Nadyanto piyayine lak lemu kaya dream ta sine ha. Rasah meni kaya trip. Oh, aku ora rampung lek Iki tapi iki kebangetan kaya dream iki berarti lurus. Mbok meni lemu tok wae ya apik lho dadak meni lemu kaya dream. Kok sik tarung rampung Nadyanto lemu. Ning parandene jenengan iki solah bawane iki luwes kewes milangoni. Lho sampean ditresnani karo Bu Sri, didadekne bintang tamu nang ndi-ndi, lek ora piyayi ning gemesne mokal. Ora milangoni apa milangkori? Milangkori. Dadi jajar. Bunder. Jasa desa malah milangkori. Loh, semuanya tuh pasti punya kelebihan dan kekurangan. Heeh. Nggih. Nah, ngono. Mboten sah. Apa jenenge rasa grogi, rasa isen kaya Mbak Brigita ya duwe apa? Keluwihan dhewe. Mbak Minong ya iya, Mbak Umi ya iya. Kowe lak yo keluwian to gajimu wis semene. Tapi arep sate gaji? Mo aku seneng aku kaya kok. Nggih. Ya kaya ro gaji iki apa bedane? Beda. Bedane apa? Aja maido. Apa marang aku ki bakul pak kaya rok kuwi lho. Nek gaji sing endi? Gaji ki wis ora yo kowe kapes-kapes kae gaji yen koyor ki ana kenyal-kenyal. Ya berarti aku sing koyor. Lah iya. Alot. Oh, kok alot no? Lebih alot koyor kan dari gaji. Tapi Yo, enak koyor. Enak koyor, Oh, kenyal-kenyal enak. piye lho. Ketoke cemokot. Ya aku cekoten saiki. Hah? Cekoten aku. Ora aku tamut wae. Wis tuwek kok nyokot ra dhewe. Lah Mbak Tatin dadene koyor malah seneng. Moko koyor ki nun sewu. Lek dipangan kakean kuwi dadi penyakit kolesterol. Wih, ya mulai lagi aja kabeh kuwi nek jenenge kelebihan itu enggak baik. Makanya yang sedang-sedang saja. Lah sedang-sedang saja kenapa kok tubuhmu Kenapa? besar? Kok Loh, ini tidak kan- sedang-sedang saja? Loh, ini belum besar. Lah, terus? Ini masih sedang.
Lah buktine anggere linggo makret ngono tak kon lurus sampean mesti ngarep dhewe mendhi. Oh apa ya? Ya ora iki. Iki urung gede ta? Aku biyen tau gede ta loh iki ta. ya kae pasti Wikromo ya. Malah dadi buta. Gede cilik kuwi kan ya ana sing do remene enten kan sing wong seneng ki ana sing seneng delok gede, ana sing delok sing seneng cilik. Lah kuwi kan wong ki gede cilik ki relatif senenge dhewe-dhewe. Dan aku ngarani Tatin ki cilik. Kok iso? Soalnya bojoku luwih gede. Lah Lah iki kene Pak De iki malah seneng sing luwih gedhe. Dadi iki kan wong ki relatif ya Pak De ya. Ana sing seneng sing gedhe, ana sing cilik, ana sing sedengan. Ayo aku mari mbok gedhe kok ngopo wis ngerti carane. Carane piye? Sebari gua sing dirubung semut lah kuwi. Sing direbeng semut kono kuwi. malah Lagi manis. iki lho pamundhute Bu Sri ngersakake ya kuwi Lintang Asmara Betul. gitu. Jenengan kekalih tetep nembang lek Pade Garing dadi sing kakung duweti kan ya mestine ora wangun. Ora wangun. Terus sapa? Sing wangun sapa? Sampeyan ora apal to? Ora apal. Lah ora apal. Mas Taslim. Nah, coba kaya apa? Ini yang banyak penggemarnya. Penggemarnya banyak. Taslim meneh. Mon aku. Jangan iri nengki. Nang ngendi-ngendi kok ana Mas Taslim, nang ngendi-ngendi kok Rombongan kan di wae. Pak Taslim itu. Piyayi kuwi mau sepedaan motor tekan kene lho mengko udan. Lah napa nggih? Nggih, terus piyayi disiplin, piyayine siji helme loro mau ora. Mlebu omah kowe ora copot helm kok. Iya. Helme loro apa? Mas Taslim ayo Mas ngancani iki ben dijiru karo Mbak Elisa karo. Adatin ngene. Kowe kabejan kanggo. Jane kanca-kanca arep srebek sing gawe ide gundul-gundul pacul danange lho. Danange sing ngendenge gundul-gundul pacul. Iki ora gundul. Lah apa? Ya pancen ndase kaya ngene iki. Monggo. Wis. Aku tak matur. Berdoa dulu sebelum makan. Statusnya Pak Tatin ya. Ayo. Kamu pengen tak makan, Po? Iya. Ojo. Aja, lah ngapa? Iki karo bosone. Aja piye? Ojo saiki maksudnya. Oh iya. Ya bari. Ya oh. Muga-muga Ora omah gaweane seteli kok karo mbah-mbah. Allah padha ya. Ning tenan kok Mas. Tenan. Di Bloko Suto nggih leres ngendikane. Malah mutiarane wong lanang ngono kuwi. Iya, jenenge membantu wong wedok iki ngono kuwi. Oh alah, wong kok ora perwira kalah karo bojone kok kalah. Tika Lintang Asmara. Lintang Asmara pamundhuti Bu Sri. Ayo. Siap. Ya, duwe. Grubut loro engko Mas Taslim ya. Ya kok. Mangga sugeng laras Bu Sri menika pamundhut panjenengan Lintang Asmara. Yo. Elisa on Karus Alaso. Ada kasih. Berdoa dulu sebelum makan. Oke. Terima Padang Karalu. Lintang Asmara. Hadim Lestari, Handayani.
luar biasa. Seru Nah, Mbak Elisa iki siang padeng-deng ngene iki. Tetapi ini siang dong. Oh ini deh. Ngono wae aku lho sing arep diseronggot karo iki. Kok adem. Ora iki jane Taslim iki wiraswara apa Buris Rawa to wis. Mulane kaget aku kok ngerti kok arep nyeronggot Lho kaya. iki Tatin wis ganas iso kalah karo kowe iki. Lah, aku ra siap lho Pak De ngerti-ngerti kok arep ngene lho. Lho, oh, ora siap. Ora siap. Oh jebule iki wong iki mau mergo ora siap yen siap. Yen siap kok tataki tepan ya. Ya tetep ora. Wah, Ora ngatasi. Nggih, kangge penutup Mbak Tatin, Mbak Elisa tetep temriku. Lah, iki gandeng sinden-sinden Madangkara kabel entuk souvenir, entuk tali ase saking Busri. Oke. Yo cah papat iki. Cah papat iki ngadeg kabeh nganti Mbak Elisa karo Mbak ayo Tatin. ngopo ki iso wengi lungguh tok ki. Nggih. Napa? Ayo. Ya ini sebagai ucapan terima kasih saya Oh, ya. karena sudah datang. Terima kasih. dapat. Budi hati. Jadi Semoga amal perbuatannya diterima. Kok dijalukkan nah ini ya? Kok dijalukkan to Pak De? doa ini doa enak. Ya maksudnya amal kesayangannya panjenengan niku lho. Ya kowe wis ora ono. Iku nyanyi karemu ra karemu. Ayo. Iki mloto bae diajengi mloto. Lagune lestari. Supaya tetap lestari tali silaturahim keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito kalian warga masyarakat Laladan Kepoh Samping Boyolali. Lintang asmoro berpacu Lestari Pak, lestari kayak lestari ayo diaturake yuk berpacu dalam melodi
hebat. Luar biasa. Ana sing wah polahe kok giter iki lho Tatin karo Ajeng iki kaya Apa? kaya umbul-umbul keterangin ngene kok.